Para kadang-kadang pengrawit ingkang sowan winadan wonten paguyuban Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu. Rinengga endahing waranggana gawan kula wonten nenem katambah bintang tamu Mbak Elisa Urcarus Alaso. Niku. Ingkang mepet kalian dalangipun menika genduk Umi Hafifah Mitin saking Ponorogo. Kalajengaken genduk Lintang Pambayun menika Mitin saking Karanganyar. Ingkang angka 3 menika genduk Winong Nawangsih Mitin saking Tulungagung Kota Marmer. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu saking Jaten Karanganyar, Ibu Negara Madangkara. Niku. Kalajengaken Ibu Trihastuti Retnawati Mitin saking Widodaren Laladan Ngawi. Kalajengaken Mbak Lia Sundari menika Mitin saking Sragentina. Saking Ngundaan Gundang Sragen. Garwa dalang kadang kula anem Ki Aji Tondo Utama pamungkasing Paseban menika Mbak Elisa Urcarus Alaso. Wah Mbak, pokoke matur nuwun banget. Sampeyan sing wis menyelamatkan seorang Cahya Kuntadi men boten kewirangan wonten sawan mriki. Semoga-moga jenengan le tresna kalian kula le gemati kalian kula mboten namung ing dinten-dinten menika kemawon ing ngantos benjang upaminipun jenengan sampun palakrama wis duwe anak niku tetep mboten lali kalau sing jenenge Petruk kalian kanca-kanca Madangkara niku saestu. Ayo engko lek duwe anak Mbak Elisa terno ning Jaten ning mahku engko tak monge. Ayo. Engko tak tutukane gundule ngono. Malah ditutuk gundule ora senengane. Yo saiki ngaturke panglipur mangga ning kula dereng marem iki mumpung sowan Medion nyatane bar iki awake dhewe ketemu karo Mbak Elisa iki mbuh taun kapan suwe iki tak duetke waranggana viral pada zamannya dulu karo waranggana viral di zaman sekarang. Siapakah itu? Ibu Sukesi Rahayu kalian Mbak Elisa Urcarus Alaso. Wis pokoke aman, mili karo lakune banyu. Ngono. Ayo, Mbak, berdua. Jumeneng, Pak. Ya jumeneng. Oke. Siap. Ibu, jumeneng saring kula mboten napa-napa nggih, Bu. Ya aja Ibu ngono to, Mbak Yu. Kok Mbak Yu? Saya tuh menghormati beliau sebagai ibu karena ya udah lama sekali wong saya masih kecil 17 tahun 18 tahun itu yang saya tonton ya Bu Kesi ini bersama Pak Purbo waktu itu. Oh iya, ora tau nonton aku berarti ya Pak. Ya bar kuwi lagi Pak Cahyo, Bu Kesi dulu lagi Pak Cahyo. Kan eksis Bu Kesi dulu kayaknya ya. Iya, aku pancen gandol jari Bu Kesi kuwi kok ora. Sampeyan pertama nonton aku kapan? Itu waktu masuk di Pedalangan 2011 nonton yang itu Abimanyu Ranjab itu. Tapi yang sebelum itu udah nonton pagelaran Bu Kesi jadi bintang tamu. Oh iya, Abimanyu Ranjab pas festival Dalang Indonesia. Niku tahun 2008 wonten ing Taman Budaya Yogyakarta. Betul. Mriko lakone Abimanyu Ranjab bar maju kula langsung ngeranjab Bu Kesi niku. Ngoten niku. Niku tasih pacaran apa sampun ini udah lah lali aku pacaran ora angel dibedakne marai. Lali wis suwi marahe ngono lho, Mbak. Ora ngono. Niki dawuh menapa Ibu? Ayo Bu Kesi. Kula. Nggih no. Aku ki ning kene iki mau tak trimo dadi penonton wae. Wong aku ki asline iki bengi iki menarik nyekseni sampean. Nekseni piye? Lek mau arep kangen-kangenan karo Elisa. Kangen-kangenan karo Elisa. Ah iya, wong kangen kaya ngapa lek anggap kaya adikku ya anakku dhewe to Bu Kesi. Bu Kesi sing tumanjem jenjem sakjroning sanubari tumrape aku ya tetep sampean ngono kuwi. Mula El yen dheweke iki njorak-njarak sinden ayu kaya kae Silvi Kulmalasari itu loro-loro ngono lho El. Ngene lho, iki iso nggih contoh lho Mbak Elisa. Tegese sampean sok yen wis winengku kagung. Nika nggen wong rabi lah mesti ana upacara mijiki. Tegese manten wedok ngresiki sukune manten kakung ya toh. Ana adat sungkeman tegese pancen seorang wanita walaupun menjadi sehebat apapun kudu wajib bekti karo guru laki. Dadi aja nganti ya sampean peh eksis sing lanang kon masak, ngono aja nganti. Mbah-mbah ngono aja. Kuwi nek
nganggo adat miji iki to, sesuk aku ora nganggo lah liyane wae. Oh iya. Ayo El, kita bernostalgia ya. Iya, ya. iya. Saya Tunjukkan pada netizen bahwa kita itu sebenarnya mesra. mesra. Ayo dhewe iki rukun rene apa-apane ya. Boten, boten. Oke, Elisa dulu. Iya no. ya. Ayo. No. Biasanya sih nomor 1 dulu. Ora apa-apa ki aku ngalah kok El. Nah. Oke. Mingkar mingkureng sesuk sih bladegan saged istirahat riyen men diteruske karo Bu Sukesi Rahayu. Nggih angel nggih abot iki. Heeh. Kula duduk mriki. Mboten tegese iki nggih niku malah duduk. Istirahat. Nggih iki lho nggih baris iki lho maksudnya. Ayo nggih. Iya Bu. Yo, Sukesi. Ya. Nino. Lisa Kang Tum Kang tumrap ning tanah Jawa terakhir bareng Bu Kesi karo Mbak Elisa. Iya. Agama agameng ngaji
biasa. Nyuwun tepuk tangan untuk mereka berdua. Yo, mawar kuning nggih. Ya. Top iki ya. Maka saya dipun aturaken mawar kuning Bu Kesi dan Mbak Elisa Urcarus. Yo. tenan. Terima kasih Ibu. Ini kalau nggak bermula dari ngefans, saya nggak akan melaturkan ini setiap saat, setiap waktu. Gitu. Bermula dari mengidolakan, nah saya pasti ceritakan ini saya ambil dari Cengkok Bu Kesi. Saya bermula mencintai ini karena Mawar Kuning dan Pangkur Semarangan Bu Kesi. Oke, terima kasih Elisa. Peling karya Abdi Solo Ki Anom Suroto. Dados.
kasih artis-artis Madangkara lan ugi Mbak Elisa Orca Rosalaso matur Cobi gagrak Medion utawi gagrak Ngawi Mbak Tri Hastuti orek gitu kaya apa lek sing nembangke asli piyai Ngawi utawi Medion wo mesti mirasa mergo kuwi daerahe maka lur diaturake yo orek yo dados Yanto iki karawitan saka Laladan Surakarta kon ngaturke orek-orek gagrak Medion welah tenan. Nyatane ya suweger terus. Ha iya nggih.